Al-Fatihah. Matur suwun kawula aturaken. Kalajengaken adicara ingkang angka kalih inggih punika sambutan-sambutan. Sambutan ingkang sepindah inggih punika badhe dipun aturake Ibu Kepala Desa, Ibu Kundari, wekdal saha panggenan kawula sumanggaaken. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nggih Ibu-ibu panggih malih rodok wengi sithik. Yang kami hormati dari cabang LIM Rembang dan beserta jajarannya, yang kami hormati panitia yang malam hari ini bertugas, yang kami hormati ibu-ibu jamaah dari 6 dukuhan Desa Tegaldowo nggih. Syukur alhamdulillah pada dalu punika kita bisa berkumpul di Balai Desa Tegaldowo dalam acara ngaji fikih kewanitaan nggih. Sholawat serta salam kita aturkan buat Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam yang nanti kita tunggu-tunggu syawatnya di Yaumul Qiyamah. Terima kasih atas kerawannya Bapak Ibu-ibu sedaya di dalu punika. Nanti dalam acara malam hari ini kita ngaji bareng fikih kewanitaan nggih Ibu-ibu. Nanti dipimpin langsung oleh Ustazah Rohnatul Masdukiyah, santri dari Lirboyo Kediri. Nanti kita bisa bareng-bareng ngaji, kita belajar bareng-bareng di dalu punika nggih tentang kewanitaan. Ngaten nggih. Gandeng waktunya sudah malam, Bunda ndak usah pidatonya, ndak usah panjang lebar, nanti bisa langsung dilanjut ngaji mawon ngaten nggih. Nggih. Sementara itu terima kasih. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun kawula aturaken. Kalajengaken sambutan ingkang angka kalih perwakilan saking Lembaga Ittihadul Mubalighin cabang Rembang ing wekdal punika badhe dipun aturake dening Bapak Haji Khairun Ni'am. Dumateng Bapak Haji Khairun Ni'am wekdal saha panggenan kawula sumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah, amma ba'd. Sing kawula hormati segenap warga Tegaldowo, khususipun Ibu Kepala Desa, Ibu Kundari, yang selama ini hampir sudah 20 hari sampun menganggap anak-anak safari kaya anake piyambak nggih. Mugi-mugi beliau diparingi kesehatan ingkang cukup, umur ingkang barokah, sehingga ndadosaken warga Tegaldowo warga ingkang baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Alhamdulillah kita semua bisa hadir dalam majelis taklim, bisa dikatakan atau seminar atau kajian ilmiah yang dikhususkan untuk bagi wanita. Jadi ini mungkin cerita sedikit, jadi lembaga Ittihadul Mubalighin atau bisa dikatakan LIM ini adalah lembaga di bawah naungan Pondok Pesantren Lirboyo. yang tugasnya salah satunya menjadi mediator, memediasi atau menjembatani anak-anak yang mau KKN. Nah, KKN alhamdulillah pada waktu tahun yang lalu ini berada di Randu Agung di Desa Sumber. Ya, kemarin lewat Ibu Kundari, beliau meminta agar anak-anak safari ini terjun di Tegaldowo. Alhamdulillah sekarang sudah terrealisasi di sini. Dan program ini adalah bagian dari rangkaian beberapa program yang dijalankan anak safari mengadakan kajian ilmiah khusus. Ini untuk kewanitaan. Kadang ada yang meminta tajhizul mayit juga ada. Tergantung permintaan warga kadang. Lah, sedangkan kemarin mungkin dari usulan warga, mungkin yang diprioritaskan adalah kajian ilmiah tentang kewanitaan. Memang kewanitaan, problematika kewanitaan ini lebih spesifik dibanding problem masalah laki-laki. Khususnya adalah ini masalah haid, perlu panjenengan ketahui nanti tolong nggih. Nanti narasumbernya akan menyampaikan tidak lepas dari apa materi yang sampean jenengan pegang semua nggih. Nah, coba nanti ditanyakan sedetailnya. Soalnya haid ini adalah bisa menjadi rahmat panjenengan, juga bisa menjadi laknat panjenengan. Itu haid, perlu panjenengan ketahui nggih. Haid niku rahmat bagi panjenengan. Kalau jenengan menangani haid dengan baik, dengan benar, dengan sesuai dengan agama. Soalnya cerita zaman jahiliyah, orang perempuan haid jangan apa nggih, sebelum Kanjeng Nabi beliau ada, ceritanya perempuan itu dikucilkan, disiksa semuanya, seolah-olah laki-laki kalau melihat orang haid itu sangat apa nggih, jijik. Beda dengan kaum Nasrani lain, justru kalau kaum Nasrani kalau orang haid itu justru malah mereka bergaul dengan perempuan kalau dengan istrinya. Tapi kalau zaman jahiliyah, lah Kanjeng Nabi hadir ini tengah-tengah. Maka bahasanya wala taqrobu. Tapi bahasa wala taqrobu ini kan ada batasannya. Panjenengan masih bisa serawungan dengan keluarga. Ini termasuk rahmat, salah satu bentuk rahmatnya. Dan lain, perempuan haid itu banyak tantangannya, banyak pantangannya. Perlu panjenengan ketahui nanti akan disampaikan oleh ustadzah narasumbernya. Tanyakan, soalnya gini, apalagi tadi siang ada acara apa niku? Program KB nggih. Pilih KB yang terbaik. Soalnya haid kan rahmat. Makanya kalau KB diusahakan KB yang bisa masih memungkinkan panjenengan haid. Soalnya haid itu darah kotor. Perkara kotor paling tidak dikeluarkan. Mergane kalau wanita haid kalau telat, agak telat, oh yang payingan badannya, nggih ya. Secara medis, secara ilmu ilmiah dan sebagainya. Dan masih banyak lagi kenapa perempuan haid itu alasannya banyak sekali. Semua apapun yang telah termaktub udah di nas ke panjenengan itu semua pasti rahmat. Pasti itu ada hikmahnya, pasti ada manfaatnya. Makanya KB kadang itu merusak dari siklus haid, itu yang paling rawan. Makanya kadang perempuan sekarang cuek, ilmu haid kadang banyak yang cuek. Kalau dikira kalau pada waktu keluar udah beres dikatakan haid, akhirnya enggak sholat. Padahal itu kalau hitungan di luar haid itu istihadah. Kalau istihadah otomatis panjenengan masih kewajiban sholat. Lah kalau kadang kalau enggak peduli, enggak memperdulikan itu adalah dia masih punya kewajiban sholat. Akhirnya menjadi laknat itu tadi maksudnya. Banyak sekali, nanti ditanyakan sama Ibu narasumber. Nggih, mungkin saking kawula sedikit banyak ini adalah bagian dari tugas bahwa ilmu kewanitaan bagi panjenengan hukumnya fardu ain. Fardu ain nggih, dieling-eling, bukan fardu kifayah. Kalau tajul mayit mengurusi mayit kan fardu kifayah. Kalau sono sing ngurusi beres jenengan gak melu dosa. Tapi kalau urusan niki jenengan wajib mengetahui secara individual, secara pribadi nggih. Mungkin nanti ditanyakan, ampun malu nggih. Tanya sedetailnya per problematika panjenengan. Pasti ada problemnya, yaitu soalnya tadi di Indonesia sekarang ada program KB dan sebagainya. Itu beda dengan negara lain, seperti di Jepang. Di Jepang nggak boleh. KB itu hukumnya haram kalau di Jepang, nggak boleh. Soalnya di negara Jepang sekarang udah kemunduran apa ke kelahiran, angka kelahirnya menurun drastis gara-gara bom nuklir, bukan, apa itu, efek dari ledakan reaktor nuklir itu deh. Jadi satu desa itu satu bulan bisa dikatakan orang lahirkan satu udah sangat beruntung dari radius 100 km dari reaktor nuklir. Kalau di Indonesia kan kalau nggak dibatasi seperti apa di Tegal Dowo, bek, mungkin bek ya. Anak-anak itu anak kecil-kecil ingin antara niki. Nggih pun, mungkin saking kawula nggih ngapunten saderengipun, niku sebagian dari nggih serba-serbi tentang masalah kewanitaan saking kawula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun kawula aturaken. Ibu-ibu ingkang kawula hormati, kalajengaken adicara ingkang angka 3 inggih punika pengaosan fikih kewanitaan wonten ing dalu menika badhe langsung dipun pimpin kaliyan Ustazah Raihanatul Masdukiyah saking Telatah Lasem saha Ustazah Mutimmatul Hasanah saking Telatah Sedan. Dumateng Ustadzah Raihanatul Masdukiyah ugi Ustadzah Mutimmatul Hasanah, wekdal saha panggenan kawula sumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Alhamdulillah dalu menika kita saged kempal wonten majelis ingkang insyaallah manfaat barokah. Mangke badhe dipun pimpin kaliyan Ustadzah Raihanatul Masdukiyah saking Lasem. Beliau sakniki tasih mondok wonten Lirboyo, unit Pondok Pesantren Hidayatul Mubtadiat. Semoga acara pada malam hari ini diberikan kelancaran. Nggih, mangke saged tangklet kalih beliau napa ingkang tasih janggal, tasih ragu, mangke dipertanyakan mawon langsung nggih. Kawula sumanggaaken dumateng Ustadzah Raihanatul Masdukiyah untuk menyampaikan materi pada malam hari ini. Nggih, saderenge matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi surah li sadri Wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Hadratal kiram wal muhtaram, para alim ulama, wabil khusus dumateng Romo Kiai Haji Muhammad Anwar Mansur Ma'ali Bait ingkang senantiasa kita antu-antu syafaatipun, kita antu-antu barokahipun ilmunipun beliau. Amin Allahumma amin. Kemudian yang terhormat kepada Kepala Desa Tegaldowo, Kecamatan Gunem, Kabupaten Rembang, Ketua LIM Cabang Rembang beserta jajaran kepengurusan, ingkang kawula hormati ugi Ketua Muslimat Desa Tegaldowo, ingkang kawula hormati Ketua Fatayat Desa Tegaldowo, serta ibu-ibu Ketua Tahlil Desa dan seluruh ibu dan mbak-mbak ingkang hadir wonten majelis ing dalem waktu wekdal menika. Alhamdulillahirabbil alamin. Kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi kita sedaya pinten-pinten kenikmatan, kerahmatan sehingga kita sedaya saged makempal datang majelis ing dalu menika. Kaping kalih, sholawat saha salam semoga tercurahkan kepada Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita antu-antu syafaatipun fi yaumil qiyamah. Amin Allahumma. Sakderenge kula nyuwun pangapunten ingkang kathah, soale niki nembe perdana nggih, dados kula piyambak niku asline tesih dredeg. Dados menawi enten haliyah napa makoliyah ingkang boten berkenan dhateng manah panjenengan, kula nyuwun pangapunten ingkang kathah. Kemudian sebelum kita mempelajari tentang ilmu haid, tawasul riyen nggih Bu nggih, datang masyayikh pada guru-guru kita agar apa yang kita pelajari bisa bermanfaat dan barokah. Al-Fatihah. Kemudian yang pertama kita harus terlebih dahulu mengetahui dalilipun dan hukum-hukum mempelajari ilmu haid nggih Bu nggih. Sebelum kita memahami terlebih dalam tentang permasalahan haid itu sendiri. Haid adalah kodratnya seorang wanita yang memang tidak bisa dihindari. Yang mana dalilipun sudah dijelaskan di dalam Al-Quran surat Al-Baqarah ayat 202, 222 ngapunten nggih, ingkang berbunyi wa yas'alunaka 'anil mahid qul huwa adan fa'tazilun nisaa fil mahid wa la taqrabuhunna hatta yathurn fa idza tatahharna fa'tuhunna min haitsu amarakumullah innallaha yuhibbu tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Artosipun, ketika kalian ditanya tentang haid, katakanlah haid adalah suatu kotoran. Maka jauhilah seorang wanita di waktu mana dia sedang haid dan janganlah kalian mencampurinya sebelum mereka bersuci. Sungguhnya Allah mencintai pada hamba-hambanya yang mau bersuci dan bertaubat. Kemudian di dalam hadis itu juga sudah dijelaskan Hada syai'un katabahullahu banati Adam. Haid adalah sebuah takdir yang telah diberikan Allah kepada cucu-cucu wanita Adam. Nggih, sampun terbukti nggih Bu, dalilipun sudah ada di dalam Al-Qur'an bahwa memang haid itu tidak bisa dihindari karena itu sudah menjadi takdir dari Allah untuk kaum wanita. Paham nggih Bu? Dados seumpami kok keluar darah haid, nggih ampun gopoh, ampun heran, karena nggih ampun jangan merasa rendah karena itu memang sudah menjadi takdir yang diberikan Allah kepada kita semua. Oke. Kemudian hukum-hukum mempelajari ilmu haid. Nah, niki yang perlu diperhatikan yang memang jarang sekali ibu-ibu sedaya mungkin mengetahui bahwa di dalam mempelajari ilmu haid itu ternyata ada hukumnya. Nah, niki perlu diperhatikan nggih Bu nggih. Yang pertama, nanti hukumnya fardu ain atau bisa dikatakan dengan wajib. Berarti kalau wajib harus dilakukan. Kalau tidak dilakukan berarti mendapatkan dosa. Nggih, sampun ngertos nggih Bu? Lah, untuk fardu ain itu diberikan kepada kaum wanita seperti kita semua. Kenapa? Karena kaum wanitalah sendiri yang melakukan, yang merasakan. Dan adanya haid itu sendiri kaitannya sangat erat dengan ibadah sehari-hari kita dan menjadi keabsahannya sholat. Kita ibaratkan seperti halnya wudhu. Andaikan nanti kok kita tidak mengetahui tata cara wudhu, apakah nanti sholat kita bisa sah? Boten nggih Bu nggih. Lah, begitu pentingnya apalagi bagi seorang wanita mempelajari tentang ilmu haid. Waduh, lah niki putrane kula, putrine kula pripun? Nek kula wae dereng mahir terus putrine kula pripun? Lah, make saged dipondokaken dhateng Lirboyo nggih. Nek saged mangke kula cangkinge sekalian. Dateng mriko pun lengkap nggih Bu nggih. Penjelasan teng Uyunul Masailin niku pun sangat lengkap. Kemudian untuk hukum yang kedua yaitu fardu kifayah. Lah, fardu kifayah ini itu diberikan kepada kaum laki-laki. Lah, wong kaum laki-laki saja terkena hukum nggih Bu nggih, padahal tidak melakukan. Apalagi kita yang melakukan langsung, maka nanti terdapat hukum fardu ain bagi kaum wanita dan fardu kifayah untuk laki-laki. Gunanya apa kalau laki-laki itu mendapatkan hukum fardu kifayah padahal dia tidak melakukan, ngoten nggih Bu nggih? Akan tetapi kenapa tetap diberikan hukum fardu kifayah? Gunanya untuk menegakkan ajaran agama dan fatwa. Kita sampun ngertos hukum-hukum mempelajari tentang ilmu haid. Begitu pentingnya mempelajari tentang ilmu haid. Lah, nek sumpami kula mboten ngertos dhateng panjenengan sedaya, lah terus pripun kalih salate menika? Nggih Bu nggih. Nah, sekarang kita sudah tahu tentang dalil yang menjelaskan tentang haid itu sendiri dan hukum-hukum yang mempelajari tentang ilmu haid. Kemudian kita langsung ke pengertian haid itu sendiri. Haid adalah darah yang keluar dari farjinya seorang perempuan yang sudah mencapai pada usia minimal haid. Loh, berapa usia minimal haid? Yaitu 8 tahun, 11 bulan, 14 hari lebih sedikit, atau 9 tahun kurang 16 hari kurang sedikit. Itu masa minimal haid. Andaikan nanti tidak mencapai atau belum mencapai pada usia minimal haid, maka wanita tersebut belum bisa dikatakan ketika mengeluarkan darah maka belum bisa dikatakan dengan darah haid. Paham nggih Bu nggih? Lah, untuk umumnya seorang wanita mengeluarkan darah haid itu sekitar 6 sampai 7 hari. Ini umumnya, globalnya seorang wanita itu mengeluarkan darah 6 sampai 7 hari. Tapi untuk itu hanya secara umumnya saja nggih, Bu, nggih, tidak menutup kemungkinan jika nanti keluarnya itu lebih ataupun kurang dari 6 sampai 7 hari. Semisal biasanya keluarnya 10 hari, adatnya atau kebiasaannya keluar 10 hari, maka ya sudah, memang itu menjadi kebiasaannya wanita tersebut mengeluarkan darah 10 hari. Berarti tidak menutup kemungkinan jika keluarnya itu melebihi dari 6 sampai 7 hari. Kemudian di dalam satu bulan itu tidak mesti seorang wanita niku mengeluarkan darah hanya satu kali. Bisa saja dengan dua kali putaran. Contohnya, semisal katakanlah ada seorang wanita mengeluarkan darah pada tanggal 1 dan tanggal 2. Kemudian berhenti sampai tanggal 17. Kemudian tanggal 20, 21, 22 keluar lagi. Maka darah yang pertama itu dihukumi haid, kemudian darah yang kedua juga dihukumi haid. Lah, itu kan masih dalam cangkupan satu bulan penuh nggih, Bu, nggih. Berarti tidak menutup kemungkinan jika nanti keluar darahnya itu satu bulan terdapat dua putaran. Nggih, Bu, nggih, paham nggih? Dari sini. Kemudian ada juga seorang wanita itu melakukan keluar darah haidnya itu 5 bulan sekali. Tuh, 5 bulan sekali dia baru mengeluarkan darah. Itu juga ada. Kok andaikan kak di antara ibu-ibu sedaya niki kok enten sing mengalami kados menika, ampun heran nggih, Bu, nggih. Karena itu tidak menjadi patokan bahwa seorang wanita itu mengeluarkan darah mesti satu bulan sekali. Karena ada juga yang 5 bulan sekali, bahkan satu tahun sekali pun enten loh nggih, Bu, nggih. Ya, dados menawi enten kejadian seperti itu jangan gupoh, jangan heran. Nggih, ampun kaget. Kemudian juga ada di dalam hidupnya pun tidak pernah merasakan namanya haid. Seperti yang dialami oleh Sayyidah Fatimah Az-Zahra, putrinipun Kanjeng Nabi, niku kan di dalam hidupnya beliau tidak merasakan haid nggih, Bu, nggih. Jadi tidak bisa dijadikan patokan bahwa seorang wanita itu mesti haid, enggak. Tidak bisa dijadikan patokan bahwa wanita itu satu bulan harus mengeluarkan darah haid, tidak nggih, Bu, nggih. Paham nggih? Itu secara umumnya saja mengeluarkan darah, secara globalnya seorang wanita mengeluarkan darah itu 6 sampai 7 hari. Nggih. Kemudian untuk maksimalnya darah haid itu 15 hari 15 malam. Berarti untuk sedikit-sedikitnya haid itu 24 jam atau satu hari satu malam. Kemudian umumnya itu 6 sampai 7 hari. Kemudian untuk maksimalnya, paling banyaknya haid itu 15 hari 15 malam. Paham nggih dari sini? Kemudian untuk haid itu sendiri bisa dikatakan dengan darah haid jika nanti memenuhi syarat-syaratnya. Lah, syaratnya itu nanti ada empat nggih, Bu, nggih. Yang pertama, nanti keluar minimal satu hari satu malam atau kalkulasi 24 jam. Kemudian yang kedua, keluarnya tidak melebihi dari 15 hari 15 malam. Kemudian untuk yang ketiga, keluar setelah minimal masa suci. Berarti ketika andaikan haid yang putaran pertama dengan putaran yang kedua itu nanti terjeda minimalnya itu 15 hari 15 malam. Kemudian yang keempat yaitu keluarnya darah tersebut itu dikeluarkan dari wanita yang sudah mencapai pada usia minimal haid, yaitu 9 tahun kurang 16 hari kurang sedikit. Lah, andaikan nanti di dalam empat syarat tersebut ada satu saja tidak terpenuhi, maka darah tersebut tidak bisa dikatakan dengan darah haid. Nggih, Bu, nggih? Paham nggih, Bu? Contohnya, semisal katakanlah ada seorang wanita berumur 9 tahun kurang 20 hari. Berarti mencapai pada usia minimal haid itu butuh waktu 4 hari. Mencapai pada 16 hari itu butuh waktu 4 hari. Kok dia semisal mengeluarkan darahnya 10 hari? Maka untuk 4 hari yang awal dikatakan dengan darah istihadhah. Loh, kenapa? Karena belum mencapai pada usia minimal haid. Kemudian untuk 6 hari yang terakhir baru bisa dikatakan dengan darah haid karena sudah mencapai pada minimal usia haid, yaitu 9 tahun kurang 16 hari kurang sedikit. Paham gak, Bu, dari sini? Kemudian batas usia wanita mengalami haid. Di dalam masa minimalnya haid itu sudah dijelaskan di atas, yaitu 9 tahun kurang 16 hari kurang sedikit. Lah, andaikan nanti kok mengeluarkannya itu belum mencapai pada usia minimal haid, maka darah tersebut tidak bisa dikatakan dengan darah darah haid, akan melainkan dikatakan dengan darah nifas. Kemudian untuk batas maksimalnya haid, kalau menurut madhabnya Imam Syafi'i, nggih Bu nggih, itu untuk maksimalnya tidak ada batasnya, berarti bebas. Akan tetapi pada umumnya mungkin di sini sudah ada yang mengalami, nggih Bu nggih, mengalami yang namanya menopause atau tidak mengeluarkan darah haid lagi. Maka nanti umumnya untuk menopause itu sekitar 62 tahun, nggih Bu nggih. Akan tetapi jika nanti kok keluarnya itu sudah mencapai 62 bahkan lebih, tapi masih mengeluarkan darah haid dan memenuhi syarat-syaratnya haid, maka darah tersebut tetap bisa dikatakan dengan darah haid. Berarti untuk usia umumnya orang mengalami menopause itu tidak bisa dijadikan patokan bahwa itu menjadi maksimalnya haid. Karena untuk usia maksimalnya haid itu tidak ada batasnya. Paham nggih, Bu nggih? Berarti seumpami jenengan niku berumur 8 tahun, eh 80 tahun, ngapunten. 80 tahun akan tetapi masih mengeluarkan darah haid dan memenuhi syaratnya haid, maka darah tersebut tetap bisa dikatakan dengan darah darah haid. Kemudian untuk ketentuan darah di dalam seorang wanita mengeluarkan darah haid itu nanti terjadi dua kelompok, terbagi menjadi dua kelompok. Ada kalanya nanti normal, ada kalanya nanti tidak normal. Kalau nanti untuk yang normal, nanti bisa dikatakan dengan darah haid. Akan tetapi jika nanti kok keluarnya tidak normal, maka nanti dikatakan dengan darah istihadhah. Lah, untuk darah yang normal itu yang menjadi patokan itu yang penting tidak kurang dari 24 jam dan tidak melebihi dari 15 hari 15 malam. Niku patokane darah itu bisa dikatakan dengan darah haid atau darah yang normal. Meskipun di dalam 15 hari tersebut itu terjadi perbedaan warna darah. Sebelumnya kita harus terlebih dahulu mengetahui, nggih Bu. Kita ketika keluar darah kan tidak hanya satu warna, nggih Bu nggih. Akan tetapi nanti dalam haid itu akan ada lima macam warna haid. Yang pertama niku hitam, kemudian merah, kemudian coklat, kemudian kuning, kemudian keruh. Biasanya kalau udah harinya mau habis, itu semakin kuning, semakin keruh, ngaten nggih Bu nggih. Biasanya nek. Tiang estri niku mengatakan flek-flek ngoten. Flek-flek sampun sudah melakukan flek. Lah, untuk orang darah yang normal, maka meskipun di dalam darahnya itu yang keluar berbeda-beda warnanya, maka semuanya tetap dihukumi dengan darah haid. Contohnya, semisal katakanlah ada seorang wanita mengeluarkan darah 3 hari berwarna hitam. Biasanya kalau awal-awal kan masih hitam, kental ngoten nggih, Bu. Ngapunten, tapi kan ini belajar, mboten napa-napa. Kemudian warnanya pertama mengeluarkan darah 3 hari berwarna hitam. Kemudian 2 hari setelahnya mengeluarkan warnanya tapi warna kuning. Kemudian 5 hari setelahnya mengeluarkan darah warna merah. Maka ketika dijumlah 3 tambah 2 5 tambah 5 10 kan belum melebihi 15 hari nggih, Bu, nggih. Maka semuanya dianggap haid. Meskipun di dalam 10 hari tersebut itu terjadi perbedaan warna darah. Paham nggih, Bu, nggih dari sini? Kemudian untuk darah yang tidak normal itu bisa dikatakan dengan darah istihadah, yaitu ketika nanti tidak memenuhi dengan ketentuan-ketentuan darah haid. Kayak contohnya mengeluarkan darah belum pada usia minimal haid atau keluarnya itu tidak sampai 1 hari 1 malam atau 24 jam, maka darah tersebut dikatakan dengan darah yang tidak normal atau darah istihadah. Paham nggih, Bu? Tasih semangat nggih, Bu? Kemudian hal-hal yang harus dilakukan wanita saat datang dan berhentinya darah. Berarti ketika kita mengetahui bahwa itu darah sudah keluar, maka di saat itu ada ketentuan-ketentuannya yang perlu diperhatikan, nggih, Bu, nggih. Yang pertama yaitu ketika saat darah itu keluar, seorang wanita wajib untuk menghindari yang mana kegiatan tersebut itu diharamkan ketika sedang haid. Seperti halnya sholat, puasa seperti bulan Ramadan sak menika nggih. Maka ketika sekali kita mengeluarkan mengetahui bahwa kita keluar darah haid, maka di saat itulah kita mulai diwajibkan untuk menghindari hal-hal yang diharamkan ketika haid, seperti sholat, terus baca Al-Quran, kemudian puasa, ya, Bu, nggih. Meskipun nanti ternyata keluarnya tidak mencapai pada 24 jam. Padahal masa usia minimalnya haid itu kan 24 jam nggih, Bu, nggih. Tapi ketika kita sudah mengetahui darah itu keluar, maka di saat itulah kita diwajibkan untuk menghindari sesuatu yang diharamkan ketika haid. Meskipun pada ujungnya ternyata hanya keluar darahnya cuma 2 jam mungkin. Itu kan belum mencapai pada usia minimal haid. Maka ketika sekali dia mengetahui bahwa mengeluarkan darah, maka di saat itulah dia harus wajib untuk menghindari sesuatu yang diharamkan ketika haid. Kemudian untuk kasus yang ternyata dia itu hanya mengeluarkan darah tidak sampai 24 jam, contohnya kayak cuma 2 jam, maka ketika darah tersebut sudah berhenti, dia cukup membersihkan farjinya, kemudian berwudu, lalu boleh melakukan rutinitas ibadah yang sehari-hari dilakukan seperti sholat. Ngeten nggih, Bu, nggih. Karena kenapa? Loh, kok tidak mandi? Loh, ngaten nggih. Kenapa kok nggak mandi padahal sudah keluar darah? Karena darah tersebut itu tidak bisa dikatakan dengan darah haid, melainkan nanti dinamakan dengan darah istihadah. Maka tidak diwajibkan untuk mandi, cukup membersihkan farjinya, kemudian berwudu. Ngaten nggih, Bu, nggih. Kemudian untuk kasus yang dia ternyata mengeluarkan darahnya itu sampai 24 jam lebih. Maka ketika sewaktu-waktu kok darah tersebut berhenti, baru nanti dia diwajibkan untuk mandi besar, mandi suci. Karena darah yang dia keluarkan itu dikatakan dengan darah haid. Ngoten nggih, Bu? Kok ternyata berhenti, keluar lagi? Maka di saat itulah ketika dia mengetahui bahwa darahnya itu keluar, maka di saat itu dia juga diharamkan lagi untuk melakukan rutinitas ibadah yang diharamkan ketika haid. Kok ternyata berhenti lagi? Maka disitulah dia diwajibkan untuk mandi suci. Ngoten seterusnya. Paham gak, Bu? Kemudian seandainya nanti darah itu bisa dihukumi berhenti jika nanti seorang wanita tersebut itu memasukkan sebangsa kapas atau kain atau yang lainnya yang berwarna putih ya harusnya, itu dimasukkan ke dalam farjinya agak ke dalam, ngapunten, agak ke dalam, agar nanti mengetahui bahwa darahnya itu sebenarnya sudah berhenti apa belum, sudah benar-benar berhenti atau belum. Kok nanti ternyata pas dilihat kok hanya tersisa cairan bening, maka sudah dianggap suci. Akan tetapi kok masih terlihat warna kuning atau keruh, makalah di situ terjadi perbedaan atau terjadi perkhilafan di antara ulama. Untuk kaul yang kuat itu mengatakan masih dikatakan dengan darah haid. Akan tetapi karena kenapa? Karena menganggap bahwa warna kuning dan warna keruh itu masih dalam rangkuman warna darah. Berbeda dengan kaul yang selanjutnya, yaitu kaul yang lemah. Kalau warnanya sudah kuning ataupun keruh, maka sudah dihukumi suci. Paham gak, Bu, nggih? Semangat gak, Bu? Kok ketingale kok udah lemes? Ngantuk. Napa nyanyi rien? Nggih. Ben ndang rampung ngaten. Kemudian untuk hal-hal yang perlu diperhatikan oleh wanita saat mengalami haid. Berarti saat ada seorang wanita itu mengalami haid, maka ada sesuatu yang emang harus dilakukan, harus diketahui, yaitu nanti ada beberapa. Yang pertama, sunnah, hukumnya sunnah untuk tidak memotong kuku. Nah, niku nggih yang sering terjadi, yaitu ketika seorang wanita itu sedang haid, maka sunnah hukumnya untuk tidak memotong kuku, rambut, dan anggota badan yang lainnya. Kenapa? Karena ada kisah bahwa kelak di akhirat nanti anggota badan yang belum disucikan, maka dia akan kembali ke orangnya, pemiliknya dalam keadaan jinabat atau belum disucikan. Purun, Bu, purun. Kan serem nggih. Kemudian untuk yang kasusnya sudah terlanjur, waduh, aku piye iki, wong aku lali nek aku ki haid, akhir aku wis motong kuku, napa biasane rambut rontok nek sisiran ngoten, nggih mboten napa-napa wong terlanjur, maka yang hukumnya yang harus dibersihkan, yang harus disucikan itu hanya bekasnya saja, bukan potongannya. Tapi untuk berhati-hati, potongannya juga ikut disucikan. Ngoten nggih, Bu? Ini kaitannya sangat erat dengan sehari-hari, sepele tapi ternyata penting nggih. Kemudian, lah niki seperti yang kita lakukan sekarang, yaitu di dalam bulan puasa, ketika ada seorang wanita haid, kemudian berhenti pada malam hari, mungkin malam hari. Kemudian dia tidak sempat untuk mandi. Nah, sering nggih, Bu, kosek lah aku mandine, aku ndak wedi lara. Nah, ngoten. Lah, maka ketika keesokannya mau berpuasa itu diperbolehkan untuk niat melakukan puasa. Boleh niat meskipun belum mandi. Loh, kenapa? Kok bisa wong belum mandi kok boleh puasa? Lah, soalnya yang menjadi penghalangnya puasa niku mboten hadatsnya, akan tetapi melainkan haidnya. Berbeda dengan sholat. Kalau sholat yang menjadi penghalangnya niku nggih hadase niku. Dados anggenipun ajeng melakukan sholat kok dia belum mandi, ya nanti nggak boleh, nggak sah sholatnya, harus mandi terlebih dahulu. Ngaten nggih? Kemudian yang ketiga yaitu bagi wanita yang darah haidnya itu berhenti dan belum sempat mandi, juga disunahkan untuk membersihkan farjinya, kemudian berwudu ketika hendak makan, minum, dan tidur. Masa wis bengi aku wedi name adus ngoten. Maka tapi aku pengen mangan nek. Nah, disunahkan bagi dia itu untuk membersihkan farjinya terlebih dahulu, kemudian berwudu, baru makan, minum, tidur. Lah, andaikan nanti kok meninggalkan, lah nah, maka nanti dia terkena hukum makruh. Lah, niki ketinggalan sepele tapi ternyata ada hukumnya, penting nggih, Bu, nggih. Kemudian yang keempat, lah ini biasanya seorang wanita kalau sudah keluar darah haid atau sebelum mau keluar darah ngoten, dia akan merasakan rasanya sakit. Lah, yang pertama yaitu, ngapunten, payudara mengencang dan terasa sakit. Kemudian pegal-pegal, lemah, lesu, nggih mboten? Nggih. Kemudian perut terasa sakit. Wah, niku kula piyambak nggih mengalami. Kemudian yang keempat, mudah emosi. Lah, dados ingkang sampun bersuami, nah niki rata-rata pun bersuami sedaya nggih. Bagi sang suami itu harap maklumnya jika seorang istri itu keluar darah kemudian emosi ngoten. Harap maklumnya nggih, Bapak-bapak. Karena itu sudah menjadi kebiasaannya seorang wanita itu ketika keluar darah haid akan merasakan yang namanya emosi, pengen iki emosi, sumpek rasane iki kok malah bojone malah melu nukari. Lah, niku ak pripun ngoten? Lah, nek istrine lagi ngoten lak dijak jalan-jalan apa pripun? Lah, ngoten nggih. Lah, ketika nanti kok terjadi hal-hal yang seperti itu, boten perlu ditanggapi serius. "Aku kok ngeten ya, Mas, kok aku lho ki wetenge koyo ngene. Aku tak periksa wae, tak periksa, ndak ono apa-apa," mboten usah. Nggih, emang itu sudah menjadi bawaannya orang yang haid. Berarti mboten usah heran, mboten usah gugup, mboten usah bingung, nggih. Kemudian hukum-hukum yang berkaitan dengan haid. Nah, ini sesuatu yang mana ketika datangnya haid diharamkan bagi wanita tersebut untuk melakukan hal-hal tersebut. Yang pertama yaitu sholat. Nah, niki mesti nggih, sholat baik wajib ataupun sunnah. Kemudian sujud syukur dan tilawah. Kemudian berpuasa seperti sekarang, baik anti puasa sunnah ataupun wajib seperti bulan Ramadan. Kemudian tawaf, kemudian membaca Al-Quran, kemudian menyentuh dan membawa mushaf, kemudian lewat ataupun berdiam diri di dalam masjid, dicerai, kemudian bersetubuh atau bersentuhan kulit di anggota pusar dan lutut. Ketika sudah datang haid, maka kan kita sudah tahu yang diharamkan itu yang mana, maka kita wajib untuk menghindarinya. Lah, kok tega men bojone lagi haid kok sing lanang pengen lah mesake nggih, Bu, nggih. Paham nggih? Dari sepanjang ini penjelasan tentang ilmu haid sampun paham? Kemudian lanjut ke bab yang kedua, tesih semangat. Kok kayane loyo-loyo, tesih ngantuk. Kemudian bab yang kedua selanjutnya, lah ini bab yang mana saya sendiri pun belum melakukannya. Lah pripun ajeng melakukan, wong bojo wae dereng enten. Lah kok ngoten, kenal cowok wae mboten. Lah. Nggih, Bu, nggih. Menawi enten ibu-ibu kok gadah putrane ingkang minat mungkin. Nggih. Sampun. Kemudian nifas. Nifas yaitu pengertian nifas sendiri adalah darah yang keluar dari farjinya seorang wanita setelah melahirkan seluruh tubuh bayi. Nah, yang perlu digarisbawahi sudah terlepas antara ibu dengan bayinya. Kok mengeluarkan darah, maka darah tersebut bisa dikatakan dengan darah nifas. Bukan darah yang keluar ketika akan melahirkan ataupun ketika bersamaan dengan bayi keluar. Biasanya bayi keluar kan ada darahnya, ngoten nggih Bu nggih, bukan yang seperti itu. Lah untuk kasus yang darah yang keluar ketika akan haid, akan melahirkan, punten, ketika akan melahirkan atau darah yang keluar bersamaan dengan bayi, maka hukumnya nanti diperinci. Yang pertama, ketika nanti menyambung pada darah sebelumnya, haid sebelumnya, dan sudah mencapai pada 24 jam lebih, maka bisa dikatakan dengan darah haid. Berarti di sini membuktikan bahwa orang yang hamil mungkin-mungkin saja jika dia akan merasakan yang mengeluarkan darah haid. Tapi umumnya kalau orang yang hamil niku mboten haid nggih Bu nggih. Tapi tidak menutup kemungkinan kalau orang yang hamil itu mengeluarkan darah haid. Lah nanti untuk darah yang ketika akan melahirkan atau bersamaan dengan bayi itu bisa dihukumi haid jika menyambung dengan haid sebelumnya dan sudah mencapai pada 24 jam. Nggih. Kok ribut ya Mbak niku. Kemudian yang kedua yaitu ketika darahnya itu terpisah dengan haid sebelumnya, maka darah tersebut itu dikatakan dengan darah istihadhah, bukan dikatakan dengan darah haid. Contohnya, untuk yang pertama yang menyambung, itu katakanlah ada seorang wanita hamil, sedang hamil, ibu hamil, kemudian ternyata mengeluarkan darah selama 3 hari. Mengeluarkan darah 3 hari, ternyata setelah itu melahirkan darah tapi terus keluar, darah itu terus keluar sampai setelah melahirkan sampai 20 hari. Maka untuk 3 hari yang awal itu dihukumi dengan darah haid dan 20 hari akhir setelah melahirkan itu dikatakan dengan darah nifas. Paham gak Bu? Ini contoh yang menyambung dengan haid sebelumnya. Kemudian untuk darah yang terputus dengan haid sebelumnya, itu contohnya katakanlah ada seorang wanita mengeluarkan darah 5 hari, kemudian berhenti 1 hari. Ini untuk orang yang hamil ya. Orang hamil mengeluarkan darah 5 hari, kemudian berhenti 1 hari, ternyata melahirkan. Kemudian setelah melahirkan mengeluarkan darah selama 20 hari. Maka untuk yang 3 hari awal itu dikatakan dengan darah haid, 1 hari berhentinya darah itu dikatakan dengan suci atau pemisah di antara haid dengan nifas, dan 20 nifas itu dimulai dari setelah melahirkan seluruh tubuh bayi. Nah, kasusnya ketika seperti tadi melahirkan pada tanggal 1 ternyata keluar darahnya pada tanggal 11. Maka untuk penghitungan 60 hari itu dimulai pada tanggal 1 setelah melahirkan. Kemudian untuk nifasnya, seorang tersebut bisa dihukumi nifas itu dari tanggal 11. Paham nggih, Bu? Lah, untuk masa berhenti dari tanggal 1 sampai 11 tersebut dia dihukumi dengan suci. Berarti dia harus wajib sholat, puasa, nek bulan Ramadan nggih puasa nggih, Bu, nggih. Tapi yang dihukumi nifas itu dari tanggal 11-nya. Lah, ketika dia sudah mengetahui darah itu keluar, maka di saat itulah dia diharamkan untuk melakukan ibadah yang diharamkan ketika nifas. Paham nggih, Bu? Kemudian semangat. Kok loyo? Kemudian peringatan tenggang waktu antara melahirkan bayi terlepas dari ibunya, sang ibu, dengan darah keluar itu tidak boleh melebihi dari 15 hari. Berarti antara bayi itu sudah keluar dengan jaraknya, dengan keluarnya darah itu jaraknya tidak boleh melebihi dari 15 hari. Tidak boleh sampai 15 hari. Karena kenapa? Andaikan nanti ada seorang wanita contohnya melahirkan pada tanggal 1, tanggal 16, tanggal 17 baru mengeluarkan darah, maka darah tersebut tidak bisa dikatakan haid loh, boten bisa dikatakan dengan nifas nggih, Bu, nggih, bisa dikatakan dengan darah haid karena masa jedanya antara melahirkan dengan darah keluar itu sudah terpisah dari 15 hari ataupun lebih. Lah, niku syaratnya. Dia masa tenggangnya bayi yang keluar dengan darah yang keluar itu gak boleh melebihi 15 hari. Atau nanti keluar darah giliran yang awal dengan keluar darah giliran yang kedua itu juga tidak boleh terjeda dengan 15 hari. Kemudian yang kedua, jika seorang wanita mengeluarkan bayi kembar, nah, mungkin 3 bayi, maka yang dianggap darah nifas itu pada bayi yang terakhir setelah keluarnya seluruh tubuh bayi yang terakhir. Berarti andaikan keluar bayi kembar 2 bayi mungkin, maka yang dianggap nifas, darah yang keluar tersebut bisa dikatakan dengan darah nifas setelah sempurnanya tubuh bayi yang terakhir itu keluar. Ya, Bu? Kemudian jika seorang wanita melahirkan kemudian mengeluarkan darah terputus-putus, melahirkan kemudian mengeluarkan darah itu terputus-putus, maka nanti terperinci hukumnya, tafsil. Yaitu jika darah yang keluar belum melebihi masa 60 hari dari kelahiran bayi dan tidak mencapai terputusnya itu tidak mencapai pada 15 hari atau lebih, maka darah tersebut hukumnya semuanya dihukumi nifas. Contohnya, misal ada seorang wanita hamil kemudian melahirkan. Setelah melahirkan ternyata mengeluarkan darah berapa nih? 5 hari. Kemudian berhenti, setelah 5 hari berhenti 14 hari. 14 hari berhenti, kemudian ternyata keluar lagi 10 hari. 10 hari keluar, ternyata 13 hari berhenti. 8 hari keluar lagi. Kan ikut terputus-putus nggih, Bu, nggih. Pertama 5, kemudian ternyata berhenti sampai 14 hari. Kemudian keluar lagi 10 hari, berhenti lagi 13 hari. Ternyata keluar lagi selama 8 hari. Lah, itu kan terputus-putus. Maka semuanya tetap dihukumi nifas. Loh, kenapa kan terputus-putus? Soalnya terputusnya antara darah putaran yang pertama dengan yang kedua itu tidak melebihi dari 15 hari. Dan juga ketika nanti dijumlah semuanya itu tidak melebihi pada 60 hari. Coba nggih dihitung. 5 hari tambah 13 hari, 14 hari, 19 hari. Kemudian ditambah lagi 10, 29 hari. Kemudian ditambah lagi 13, 42 hari. Kemudian ditambah lagi 8 hari, 50 hari. Kalau 50 hari kan belum mencapai pada maksimal mengeluarkan darah nifas. Maka semuanya dihukumi dengan darah nifas. Dan kemudian ketentuan yang kedua yaitu jika darah yang pertama masih dalam 60 hari dari kelahiran bayi dan darah yang kedua itu di luar masa 60 hari, maka darah yang awal itu bisa dikatakan dengan darah nifas dan darah yang kedua yang sudah di luar dari 60 hari itu bisa dikatakan dengan darah haid. Sedangkan masa terputusnya darah itu nanti dihukumi suci yang memisah antara darah nifas dengan darah haid. Contohnya, ada seorang wanita melahirkan kemudian mengeluarkan darah selama 59 hari. 59 hari mengeluarkan darah, terus pripun niku nggih? Mengeluarkan darah terus selama 59 hari, kemudian ternyata berhenti selama 20 hari. Kemudian keluar lagi 5 hari. Maka untuk yang 59 hari dianggap darah nifas, kemudian 20 hari itu dianggap suci yang memisah di antara nifas dengan haid, dan 5 hari yang terakhir dihukumi darah haid. Paham nggih, Bu? Kemudian jika keseluruhan darah yang keluar masih dalam 60 hari 60 malam dari lahirnya bayi, akan tetapi masa berhentinya adalah telah mencapai pada 15 hari atau lebih, maka darah tersebut masa berhentinya dihukumi darah nifas dan darah yang keluar setelah masa berhenti itu dihukumi darah haid. Kenapa? Karena sudah terjeda pada 15 hari. Contohnya setelah melahirkan keluar darah selama 10 hari, kemudian terputus selama 16 hari, keluar lagi darah selama 5 hari, maka untuk yang 10 hari dianggap nifas dan 16 hari dianggap suci yang memisah antara nifas dengan haid, dan 5 hari dianggap haid karena sudah terpisah dengan 15 hari. Paham nggih, Bu? Lah bab nifas sampun manton, saniki bab terakhir. Semangat nggih, Bu? Bab terakhir manton iki wangsul, langsung rebahan. Kemudian yang ketiga bab terakhir yaitu istihadah. Untuk istihadah secara bahasa diartikan mengalir, dan secara istilah syara itu dikatakan darah penyakit. Kenapa? Karena darah tersebut belum waktunya keluar tapi sudah keluar. Karena darah tersebut tidak sesuai dengan ketentuan darah haid dan darah nifas. Maka kalau ada darah keluar tidak memenuhi dengan ketentuan haid dan nifas, maka darah tersebut dikatakan dengan darah istihadah. Sebelumnya nggak terasa memang sudah disinggung pada bab sebelumnya, haid dengan nifas, nggih Bu nggih. Kemudian langsung pada tata cara sholat bagi wanita yang mustahadah, orang yang istihadah atau bisa dikatakan dengan mustahadah. Bagi orang yang melakukan ini, dia harus ada dalam ketika mau sholat maka ada tata caranya. Yang pertama yaitu dia harus mensucikan farjinya dari najis yang keluar. Kemudian yang kedua, dia harus menyumbat dengan sebangsa menggunakan kapas atau kain, sebangsa kain. Oke. Gunanya apa? Gunanya agar nanti darah yang keluar tersebut tersumbat, tidak keluar. Karena nanti andaikan darah tersebut keluar dan mengenai pada pembalut, pada apa yang kita sumpal, kapas mungkin, nanti bisa dianggap kita itu membawa najis. Lah sedangkan di dalam sholat kita tidak diperbolehkan untuk membawa najis. Kemudian bagaimana ketika nanti kok ketika dimasukkan itu kok sakit? Maka nanti diperbolehkan menggunakan pembalut. Pembalut nggih, Bu. Gunakan pembalut. Lah tapi ternyata kalau menggunakan pembalut ketika dia sudah kerasa keluar dan dilihat ternyata keluar, maka dia harus segera untuk mensucikan farjinya lagi, mengulangi dari awal, bersuci seperti itu lagi. Pokoknya nanti kalau terasa keluar maka ya suci lagi gitu. Ngaten nggih, Bu, berwudu lagi. Karena adanya untuk orang yang istihadah itu wudu itu hanya untuk cukup untuk satu kefarduan. Dan kemudian catatan, jika darah yang keluar itu menggunakan pembalut yang kayak tadi, maka terasa keluar maka cepat-cepat harus mengganti pembalutnya, kemudian berwuduk lagi. Lah, melakukannya itu harus segera mungkin nggih, Bu, nggih, nggak boleh dijeda dengan yang lainnya. "Ah, aku tak mangan sek, ah, aku tak ngombe sek," nggak boleh nggih, Bu, nggih. Takutnya nanti darahnya itu keburu keluar. Lah, berbeda dengan sesuatu yang mana itu menjadi syaratnya sholat seperti menutup aurat. Lah, maka nanti diperbolehkan. Tapi kalau tidak ada sangkut pautnya dengan sholat, maka nanti tidak diperbolehkan untuk menjeda melakukan hal tersebut. Seperti sudah disumpal, sudah wudhu, ternyata dia pengen makan, "Ah, aku tak mangan sek, ah, aku tak mimik sek," mboten angsal nggih, Bu, nggih. Kemudian untuk orang yang istihadah itu wudhunya berbeda nggih, Bu, nggih, nggak seperti biasanya. Kalau kita biasanya kan nawaitul wudhu'al liraf'il hadatsil asghari fadlillahi ta'ala, yaitu niatnya untuk mensucikan diri dari hadas. Lah, kalau untuk orang yang istihadah itu nanti apa namanya, niatnya itu menggunakan nawaitul wudu'a listibahati sholati fardhu lillahi ta'ala. Kan nggih? Soalnya orang yang istihadah itu dianggap orang yang dalam keadaan berhadas, ngoten. Kemudian sesuatu yang dikerjakan sebelum sholat seperti wudhu, menyumpal, itu dilakukan setelah masuknya waktu sholat. Sudah masuk waktu sholat, baru dia berwudhu, kemudian baru dia membersihkan farjinya, kemudian menyumpal, kemudian berwudhu, baru melakukan sholatnya. Kemudian untuk satu kali wudhuan itu hanya cukup untuk satu kali fardu. Berarti kalau seumpama mau sholat duhur, maka wudhu dulu. "Ah, aku mepet iki, ameh maghrib ameh isya, aku tak sekalian wae ngenteni." Lah, niku mboten angsal nggih, Bu. Nggih maghrib nggih kedah wudu, isya nggih kedah wudu. Ngoten. Kemudian peringatan bagi orang yang selalu dalam keadaan berhadas, orang yang istihadah atau beser, jika melakukan sholat dengan cara duduk kok malah menjadi darahnya itu tidak keluar, maka wajib bagi dia untuk sholat dan dalam keadaan duduk. "Ah, aku koyone nek lungguh koyone gak metu le darahe," maka sebaiknya sholatnya itu dalam keadaan duduk. Ngeten nggih. Kemudian bagi orang yang selalu dalam keadaan berhadas dan dia mempunyai dugaan kuat bahwa hadas yang dia bawa itu akan hilang di akhir waktu sholat, maka wajib bagi dia untuk mengakhirkan sholatnya. Kita kan aslinya tidak boleh nggih, Bu, mengakhirkan sholat, mengakhirkan waktu sholat. Akan tetapi kalau bagi orang yang berhadas, kemudian dia menduga bahwa hadas itu akan berhenti pada waktu yang mana sudah di akhir waktu sholat, maka bagi dia malah justru wajib untuk mengakhirkan sholatnya. Kemudian untuk orang yang beser, hukumnya sah, boleh atau boleh nanti menjadi imam sholat walaupun makmumnya tidak beser. Dan untuk orang yang istihadah itu diperbolehkan menjadi imam jika nanti dia itu dalam keadaan orang yang memang yakin bahwa yang dia lakukan itu memang istihadah, bukan haid. Kan ada orang yang masih bingung, "Aku tuh haid apa istihadah sih?" Lah, itu dinamakan dengan orang yang mutahayyirah, orang yang masih kebingungan. Lah, kalau orang yang ingin menjadi imam tapi dia itu istihadah, syaratnya dia itu ghairu mumayyizah. Dia harus mengetahui, dia harus yakin bahwa yang dia rasakan sekarang itu memang istihadah, bukan haid. Wallahu a'lam bishawab. Alhamdulillahirabbil alamin. Sampun mantun nggih, Bu, nggih, pun loyo niki. Tasih semangat. Kula kembalikan kepada moderator. Pripun Ibu tasih semangat? Tasih nggih. Sampun diterangaken tentang haid, tentang nifas, tentang istihadoh, insyaallah sampun paham nggih. Mangke sing dereng paham ditangletaken mawon nggih. Ditangletaken ampun sungkan, ampun isin, langsung mawon nggih. Sinten sinten ingkang badhe tanglet? Oh niku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyuwun taklet nggih Bu Ustazah. Niki tentang wanita yang sudah KB nggih. Kebanyakan wanita yang sudah KB niku jarang napa nggih? Undur, jarang napa haid nggih. Kebanyakan sampai 1 tahun, 2 tahun enggak haid sama sekali. Nah, waktu Ramadan tiba-tiba niku flek. Nah, flek niku cuma flek 1 tetes 2 tetes saja. Nah, yang saya pertanyakan, apakah ini ku puasanya batal, membatalkan puasa? Yang kedua, apakah tetap wajib sholat? Yang ketiga, napa wae nggih? Supe. Yang niku jawab lah ampun nggih. Matur suwun. Ngapunten asmanipun sinten, Ibu sinten? Indah. Nggih. Niki wonten pertanyaan saking Ibu Indah nggih. Yang ketiga napa niku wajib mandi nggih? Matur suwun. Wonten pertanyaan malih? Wonten malih monggo. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pertanyaan yang pertama di sini kan membahas tentang kewanitaan. Nggih. Sudah ada haid, nifas, wiladah dan istihadoh. Mungkin kurang satu nggih Ning. Mungkin bisa dijelaskan sedikit gambaran tentang keputihan nggih. Mungkin keputihan itu gimana dan mungkin bagaimana tata cara sholat orang yang keputihan, apakah sama dengan orang yang istihadoh atau seperti apa? Itu yang pertama. Yang kedua, apakah orang haid itu diperbolehkan ziarah kubur? Soalnya kan entah mitos atau apa itu katanya orang haid nggak boleh ikut ziarah kubur seperti itu. Terus yang ketiga, ini kan bulan puasa. Kalau misal kita haid kemudian siang hari kita bersuci, apakah setelah bersuci ini kita diwajibkan mengikuti puasa atau tidak? Dan andaikan kita mengikuti puasa, apakah itu dinilai puasa atau kita juga wajib mengodoknya? Seperti itu. Ya mungkin cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wonten pertanyaan malih? Sampun. Sampun cekap nggih. Untuk pertanyaan pertama saking Ibu Indah nggih. Jika terjadi memakai KB dan sudah 2 tahun tidak mengeluarkan darah, mboten ngedalaken darah, kemudian ternyata setelah 2 tahun keluar 1 tetes atau keluar flek, maka niku dihukumi nopo? Wajib puasa atau mboten? Wajib sholat atau mboten? Dan setelah keluar niku wajib mandi nopo mboten? Nggih, ngoten nggih. Oh, waktu puasa batal napa boten, ngoten nggih. Ya sampun, kula kembalikan ke tutor. Saderenge sinten asmine Ibu? Bu Indah, nggih. Nah, untuk menanggapi kasus KB nggih Bu nggih, kalau seumpama terjadinya seperti itu hanya mengeluarkan fact, kita kembali ke syaratnya haid saja, yaitu minimal haid kan 24 jam. Maka darah tersebut kalau tidak mencapai pada 24 jam, maka darah tersebut tidak bisa dikatakan dengan darah haid. Akan tetapi ketika kita tahu itu darah keluar, maka di saat itulah kita juga wajib untuk menghindarinya. Seperti yang sudah dijelaskan tadi, meskipun pada akhirnya tidak sampai 24 jam. Nanti untuk masalah puasa itu juga karena dia belum tahu ya nanti batal. Kalau semua ternyata berhenti tidak sampai 24 jam, ya nanti ngeker, bahasanya menahan puasanya. Sampai dan nanti wajib untuk mengkodoknya. Ngoten paham nggih Bu? Nggih. Lah untuk mandinya karena dia belum mencapai pada 24 jam, maka tidak diwajibkan untuk mandi, tapi cukup membersihkan farjinya, kemudian berwudu. Kemudian untuk yang kedua tentang keputihan nggih. Bagaimana tata cara bagi orang yang keputihan untuk melakukan ibadah seperti sholat, dan diperbolehkan atau tidak ziarah kubur bagi orang yang haid, dan juga haid berhenti di siang hari, dia setelah berhenti wajib untuk ngeker, menahan dari makan dan minum atau tidak, dan kan di situ kalau seumpama sudah menahan, apakah sudah dihitung puasa atau belum? Ngoten nggih? Ya sampun, kita kembalikan ke tutor. Kemudian apa tadi yang pertama? Keputihan. Untuk masalah keputihan itu hukumnya seperti halnya kita orang yang berhadas Ibu nggih. Sebelum kita melakukan sholat, kita wajib untuk membersihkan farjinya terlebih dahulu. Kan nggih? Membersihkan farjinya terlebih dahulu. Andaikan nanti kok diduga apa tidak sampai keluar keputihan ketika sholat, maka ya sudah, apa tinggal membersihkan farjinya, kemudian melakukan sholat, berwudu, kemudian melakukan sholat. Soalnya keputihan itu kan nggak sebancar mengeluarkan darah, ngoten nggih, biasanya menggumpal, ngoten nggih. Dan ya, terus juga kalau ketika sholat itu nanti celananya juga kan ketika terkena keputihan maka juga harus dilepas. Karena nanti andaikan kok tidak dilepas itu sama saja dia membawa najis, ngoten nggih. Terus yang kedua, untuk masalah ziarah kubur itu aslinya diperbolehkan ketika memang dia itu yakin tidak mengotori, darahnya itu tidak menetes pada area peziarah tersebut, ngaten. Terus juga selama peziarahnya juga tidak di dalam masjid. Nah, gunanya kan itu takutnya nanti mengotori area tersekitar, ngaten. Maka nanti tetap diperbolehkan jika nanti yakin bahwa darahnya itu tidak keluar. Tapi ya sebaiknya untuk berjaga-jaga ya lebih baik nunggu di luar, ngaten. Kemudian kodok nih. Kemudian untuk kasus yang seperti sekarang sedang puasa ternyata pertengahan haid mengeluarkan darah haid, maka wajib di siang hari mengeluarkan darah haid, ngoten nggih? Oh, siang hari suci ngoten. Berarti puasa keadaannya masih haid, kemudian pas siang hari dia suci. Maka nggih nanti bagi dia bersuci, kemudian ngeker, tidak makan dan tidak minum sampai buka puasa ngoten. Nggih, dan untuk masalah kodoknya itu tetap diwajibkan untuk mengkodok ngoten. Paham nggih Bu sedaya? Kembalikan ke moderator. Wonten pertanyaan malih, monggo. Sampun. Oh. Tunggal malih nggih, Bu. Tasih semangat nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Badhe tanglet nggih, Ustazah. Nggih. Paring asma Ibu sinten? Ibu Masluhah. Monggo. Tadi nifas nggih. Nggih. Nifas niku mengeluarkan anak, mengeluarkan darah. Nggih. Beriringan dengan mengeluarkan anak setelah mengeluarkan anak keseluruhan nggih. Keseluruhan tubuh bayi. Lah tapi kalau kados keguguran ngoten dihukumi nifas napa mboten? Oh ngoten nggih. Nggih, sekian, terima kasih. Untuk pertanyaan selanjutnya dari Ibu Masluhah, bagaimana hukumnya darah yang keluar setelah keguguran? Niku nggih. Mari kita kembalikan ke tutor. Nggih, niki pertanyaan ingkang kula dereng pernah mengalaminya nggih. Mungkin ada ibu-ibu yang mengetahui mungkin kalau keguguran itu seperti apa? Belum bisa menggambarkan soalnya nanti kalau keguguran itu mengeluarkan darah. Kula mawon mboten ngertos nanti kalau orang yang keguguran itu mengeluarkan darah napa mboten setelahnya. Nggih. Nggih. Lah biasanya niku dangu napa mboten keluar darahe? Kula piyambak iki mboten ngertos penggambarannya ngoten, soalnya dereng pernah melakukannya ngoten. Dangu. Ya maka nanti sesuai dengan ketentuannya maka kan tetap dikatakan dia melahirkan kok nggih, maka tetap dihukumi nifas ngoten. Sesuai dengan ketentuan nifas, yaitu setelah keluarnya seluruh tubuh bayi. Dan tersuun. Tasih wonten pertanyaan malih? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami mewakili dari jamaah masjid itu ada yang menanyakan seperti ini. Kang Santri, ini menanggapi ada kasus seperti ini bagaimana? Nah, kasusnya seperti ini saya contohkan. Ada seorang ibu-ibu itu mengalami haid, misal saja satu hari satu malam. Kemudian haidnya itu sudah habis, sudah mampet. Tapi dia belum mandi. Kemudian sang ayah ini sudah bronto, wis kebelet, coroknya kebelet. Akhirnya sang ayah menerobos oleh si ibu, menerobos. Wis ngerti, Pak, aku iki wis gak haid. Oh sedengan Bu, sedengan. Ibuke durung siram, durung adus junub, akhirnya bapak iku mau perang. Lah niki sing ditakletke ibuke, terus dus pundi Kang Santri hukume sing adus ngoten niku. Haid mampet tapi durung adus junub. Nah niku. Pun cekak semanten saking kawula. Assalamualaikum. Hukum napa niki? Hukum perang ini wau. Nggih. Nggih, kadhe niku nggih wonten sing tangket nyeleneh kados ngoten niku. Nggih. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita kembalikan ke tutor. Nggih, saderenge niku kan sudah dijelaskan di awal sekali nggih, dalilipun sudah menjelaskan kadose kok dereng menyimak mungkin. Di dalam hadisnya, di dalam Al-Quran surat Al-Baqarah ayat 222 itu sudah dijelaskan, wa yas'alunaka 'anil mahid qul huwa adza fa'tazilun nisaa fil mahid wala taqrabuhunna hatta yadhuran fa idza tatahharna fa'tuhunna min haitsu amarakumullah innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Artinya kan adanya haid itu suatu kotoran, maka ketika ada seorang wanita itu sedang waktu haid, maka bagi suaminya itu untuk menghindarinya dan janganlah mempergauli sebelum istrinya itu bersuci. Lah niki pun jelas nggih Bu, dalam Al-Qur'annya sudah dijelaskan bahwa Allah niku mencintai pada hamba-hambanya yang bertaubat dan hamba-hambanya yang bersuci. Sampun semonten? Sampun puas napa dereng? Intine niku kan sampun jelas teng Al-Qur'ane mboten angsal. Nek istrine niku dereng bersuci ngoten. Niki takon apa ngetes? Takon apa mboten nyimak? Nggih, cekap mongkon. Sampun napa wonten tasih ingkang ganjel? Oh nggih, monggo. Diaturi ngajeng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula badhe tangklet masalah haid ketika napa mengqodok salat, ketika haid datang haid waktu salat duhur ngoten nggih. Tetapi ketika kita belum salat duhur. Nah, itu wajib mengqodok yang sholat duhurnya saja atau dengan sholat yang bisa dijamak. Nggih, ngoten. Mohon penjelasannya. Nggih, wonten pertanyaan lagi saking Ibu sinten? Ibu Hidayah. Pertanyaan saking Ibu Hidayah nggih, seumpami keluar darah pas waktu zuhur tapi ternyata dereng salat, mangke pripun qodoke nggih? Kan mestine qodok wong dereng salat zuhur. Bagaimana cara mengkodoknya? Apakah duhur mawon nopo kalih asar mergane saged dijamak? Duhur saja atau duhur kalih asar? Nggih, saderenge niku kan kasusnya ketika ada seorang wanita mengeluarkan nggih Bu nggih, mengeluarkan darahnya itu ketika duhur, sudah masuk wudu, sudah masuk waktu duhur, ternyata belum sholat. Maka gimana mengkodoknya? Maka yang wajib dikodok itu duhurnya saja. Lah untuk ketika kasus yang dijamak ngoten nggih, niku ketika kok berhentinya darah itu di saat waktu yang mana bisa dijamak, seumpama berhentinya pada waktu sholat asar, maka nanti duhur juga dikodok, soalnya bisa dijamak ngoten. Kalau nanti berhentinya, kalau nanti keluarnya kok pas duhur, ya yang dikodok duhur saja. Kenapa harus asarnya? Soalnya kan asar sudah haid ngoten nggih Bu, belum masuk waktunya ngoten. Andai kan nanti keluarnya pas asarnya, lah duhurnya kan udah sholat ngoten. Gak perlu ngoten nggih. Paham. Wonten pertanyaan lagi? Sampun? Sampun nggih? Nggih sampun. Kita simpulkan bahwa sungguhnya memang haid niku adalah kodrat perempuan yang estri dan itu dimulai minimal umurnya 9 tahun kurang 16 hari kurang sedikit. Sedikitnya niku nggih sedikit mawon, mboten sampai 24 jam mboten. Pokoknya kurang dari niku. Terus wonten nifas, ibu-ibu sampun ngertos nggih. Terus wonten istihadah, wonten keputihan. Untuk kesimpulan pertanyaan tentang KB wau. Niku tetap wajib qodho puasa karena seumpama dia langsung mokel moka, mriki moka nggih. Maka dia wajib mengqodho puasa pada hari itu saja. Kalau seumpama sampai 2 hari dinteni nggih, dientosi, maka nggih 2 hari. Pokoknya selama dia nggak puasa, nggih qodhonya hari niku. Terus untuk sholat nggih tetap sholat, untuk mandinya tidak usah mandi karena tidak mencapai 24 jam. Kemudian untuk keputihan tata caranya maka juga harus berhati-hati, tergantung keputihannya pripun. Kalau keputihannya masih bisa di napa nggih, dititeni, nggak sampai bisa sampai sholat, maka ya sholat biasa saja. Tapi kalau sampai butuh disumpel nggih kedah disumpel. Jadi tergantung keputihannya niku pripun. Dan untuk ziarah kubur bagi orang yang haid atau orang yang daimul hadas nggih diperbolehkan selama makbarohnya atau kuburan niku mboten wonten teng masjid, mboten di dalam masjid. Atau ada ketentuan makbaroh yang memang tidak diperbolehkan untuk orang yang haid. Kan wonten nggih, kados teng Bejagung, Sunan Bejagung Tuban. Ngertos nggih? Niku kan wonten dilarang orang yang haid untuk masuk makbaroh. Niku nggih wonten. Berarti kalau untuk yang seperti itu nggih mentaati aturan makbarohnya mawon. Kalau untuk yang lainnya melebet boten napa-napa selama boten teng masjid. Kemudian pertanyaan yang berhenti di siang hari, maka dia wajib untuk mengqodhonya karena puasa atau ngeker boten maem boten mimik niku di hari niku boten dianggap puasa karena kan malamnya kita juga enggak niat puasa. Karena kalau puasa Ramadan kita kan diwajibkan niatnya wonten di malam hari, maka nggih ngekere niku mboten terhitung karena kita mboten niat puasa. Kemudian untuk yang qodho sholat nggih, untuk qodho sholat niku yang qodhonya dua sekaligus atau yang bisa diqoshor seperti duhur dan asar atau maghrib dan isya niku ketika berhenti. Kalau yang mulai atau keluar darah pertama kali keluar darah kok di waktu duhur, kok belum sholat, maka yang duhur mawon qodhonya. Tapi kalau untuk berhenti niku di waktu yang terakhir, seumpama nggih berhentine di waktu asar mau maghrib, maka yang qodho niku adalah asar kalih duhur. Kalau seumpami isya berhentine mau mepet subuh seumpama tapi masih muat untuk bersuci dan sholat, maka qodhonya niku isya kalih maghrib. Niki berhenti nggih. Kalau berhenti niku dua yang diqodho, seumpama di akhir waktu atau di akhir yang bisa diqodho niku. Kados duhur kalih asar, seumpami berhentine di asar berarti qodhoe asar kalih duhur. Kalau berhentinya di isya, maka yang diqodho salate maghrib kalih isya. Niki yang berhenti. Kalau yang mulai berarti nggih di waktu yang dia belum sholat. Saumpami duhur pun sholat, keluare duhur jam pinten nggih? Saumpami duhur jam 12 nggih. Terus langsung sholat, mangke keluar darah jam 1, maka boten qodho karena dia sudah melakukan sholat pada di waktu tersebut. Ngoten nggih, sampean paham nggih? Berarti perbedaannya mulai kalih akhir. Kalau mulai nggih yang belum sholat saja, kalau yang akhir kalau bisa diqodho maka dua seperti tadi. Kalau asar berarti nggih asar kalih duhur. Kalau berhentinya di duhur pripun? Berarti kalau berhentinya di duhur nggih duhur mawon. Karena duhur kalih subuh mboten saged di qashor, jamak qashor niku mboten saged. Sampun nggih? Paham nggih? Untuk masalah pertanyaan tadi yang napa? Berhubungan dengan suami istri. Nah, niku hukumnya tidak boleh. Sebelum dia bersuci. Jadi alangkah baiknya niku nggih ngentosi mandi dulu, nek saumpami pun ditawani nggih. Gendeng gage cepetan mandi, baru mangke nggih mandi malih. Kok seumpama sampun terlanjur nggih ora kenek es. Mangke mandine sawe nggih terlanjur nggih, pokoke ora kenek nggih. Niku mandine dijamak dados setunggal, mboten napa-napa. Niate nggih niku napa? Bersuci dari hadas besar. Kan nifas napa? Haid niku kan nggih mandi dari hadas besar. Niku dijamak mboten napa-napa. Berarti mandine cukup satu kali, sampun bisa mencakup suci dari haid kalih niku sing setunggal niku. Sampun nggih, paham nggih? Napa? Sampun? Oh, sampun. Sampun nggih, alhamdulillahirabbil alamin. Acara pada malam hari ini alhamdulillah lancar nggih. Mugi-mugi diparingi manfaat barokah. Mangke nek tasih wonten ganjel malih, monggo ditangkletaken kalih pengurus niki sing pakai item-item niki nggih. Mangke tangklet mawon, mboten usah sungkan, mboten usah izin, mboten napa-napa. Sampun, kurang lebihnya saking kula kalih Ustazah Raihanatul Masdukiyah nyuwun agunging pangapunten nek menawi haliyah makoliyah kula kalih Ustazah Raihanatul Masdukiyah wonten klinta-klintu. Ihdinas siratal mustaqim wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sik, sik, Bu, kedap-kedap. Niki dereng donga niki. Mangke nek mboten didongani, wah, mangke wangsule jenengan pripun mangke. Kedap-kedap nggih. Sabar saantawis. Niki kula aturake agunging panuwun dumateng Ustazah Raihanatul Masdukiyah kalih Ustazah Mutimatul Hasanah. Kalajengaken adicara ingkang terakhir, ingkang pungkasan nun inggih donga panutup. Ing wekdal menika badhe dipun aturake dening Bapak Muhammad Rifai. Wekdal saha panggenan kawula sumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi. Wa ila hadrati jami'i masyayikhil irboyo. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika 'azimi sultanika. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il wal fatatan tilana biha jami'il hajat. Allahiruna biha min jami'i sayyi'at wa tarfa'una biha indaka 'ala darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mat. Allahumma shalli ala Muhammadin bi'adati man shalli 'alaihi wa shalli ala Muhammadin bi'adati man lam shalli 'alaihi wa shalli ala Muhammadin kama tuhibbu ay shalli 'alaihi wa shalli Muhammadin kama amartana bis salati 'alaihi wa shalli ala Muhammadin kama yanbaghi as-salatu 'alaihi. Allahumma ighfir li ummati Sayyidina Muhammad, Allahumma arham ummata Sayyidina Muhammad, Allahumma astur ummata Sayyidina Muhammad, Allahumma farij ummata Sayyidina Muhammad. Allahumma ya ahadu ya wahid ya mawjud ya jawad ya karim ya qawli ya ghani ya mughni ya fattahu ya razaq ya alim ya hayy ya qayyum ya rahman ya rahim ya badi'us samawati wal ardi ya dzal jalali wal ikram ya hannan mafana bi nafatin khairin tughnina amma siwaka anta staftahu faqad ja'akumul fath inna fatahna laka fathan mubina nasrun min Allah fathun qarib. Allahumma ya ghani ya hamid ya mubdi ya mu'id rahim ya wadud ya dzal arsyil majid ya fa'al ma yurid أغننا بحلال حرام وأغننا بفضلك من سواك واحفظنا ما حفظت بذكر وانصرنا بما نصرت برسله إنك على كل شيء قدير. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب. Sadereng nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun kawula aturaken. Kula minangkani pranata adicara wiwit awal dumugi akhir menawi wonten kelenta-kelentunipun anggen kawula matur kula nyuwun agunging samudra pangasami. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Menawi ibu-ibu badhe nyuwun foto kawula sumanggaake. Mboten enten? Alhamdulillah. Mangke sing foto kula mawon. Teman-teman delegasi, halo, halo, teman-teman delegasi, monggo. Foto bersama kalih Bunyai Bundari.